prinsip mulane nyora seneng urip nang desa mumpuni mending urip nang perumahan. Nang desa kowe kaken werna tuku kulkas online tanggane kepo. Paketan klambi teka tanggane kepengin ngerti. Wingi nyong nembe tuku motor ditakoni nang tanggane, "Ki kredit apa cash?" Nanya mending urip nang perumahan. Tangga perak orang asing gelem takon, ya ora takon karo tanggane biasa bae. Urip nang desa kabeh-kabeh kepengin ngerti, nek urip kepengin ora dadi omongane wong, ora usah urip nang perumahan, ora usah urip nang desa, urip nang kuburan. Ya maaf-maaf ngapurane, lagi gawe apik besi diodeki alane. Apa maning urip ora nganggo aturan? Kaya ngapa hukum adat nang masyarakat? Betul? Leres, hidup niki karo tetangga wajib kita saling jaga rasa. Nek ora kepingin dikeponi nang tanggane ya urip sing bener. Gelem srawung nang masyarakat kanthi apik. Nek mung sekedar puasa enyong bisa. Ora metu omah. Angrem dekem nang omah ben ngati ngendhog. Ora mungkin puasane menika kena bujuk rayune setan wong nang omah terus. Kembul tanggane ora, kepethuk tanggane ora, nyong bisa. Tapi urip kok gelem puasa, nang masyarakat tetep srawung, mangkat pengajian. Liane ngrasani kan akeh mutan, "Oh ya Allah, aku lagi puasa." Ketimbang gosip kayak krungu tanggane ngrasani, "Ah, nyontek karo zikir, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif." Krungu jereke tanggane tuku motor anyar arep melu ngomong ra sida, "Ya honan, ya monan, ya honan, ya monan, ya honan, ya monan, ya honan, ya monan." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam tepung kanji sing semangat jawab salam muga-muga bisa lunga kaji. Asipun wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustaz Rohmani ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kula ta'zimi. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing tlatah, dumateng Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor kecamatan Taman ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Kabunan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kusnanto saha ibu keluarga besar MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Taman, Bapak Kiai Sedoyo utawi ingkang wakil ingkang kula hormati, wabil akhos dumateng pimpinan ranting Nahdlatul Ulama Kabunan, keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, GP Ansor wonten ing Kabunan, ugi mboten sepeda dateng rencang banser ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng santriwan santriwati TPQ Al Mukmin ingkang kula banggaken, mboten sepet dumateng jamaah sim tuturor ugi rencang Ibnu IPPNU ranting Kabunan ingkang kula banggaken. Bapak ibu para tamu undangan, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri sing coko-coko dan cepeto rabi, sing prawan-prawan dan cepeto entuk suami, sing tua-tua muga-muga cepet bersama keluarga besar Taman Pendidikan Al-Quran wonten Al-Mukmin Kabunan ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sholawat saha salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sah kula hormati, Gusti Allah ngendikaaken, "Walladzina amanu asyaddu hubbalillah." Ternyata menungso sing iman niku adalah wong-wong sing cintane paling kuat, cintane paling mantep, tresnane paling kuat. Bukti nyata panjenengan sedoyo
lemprakan ya ikhlas, kepanasan ya ikhlas, sampai celake deleweran. Jumeneng adeg ya ikhlas, boten namung badhe mriksani mumpuni, tapi saking cintane nderek pengajian bareng Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Lawas nemen orang ngaji nang kapunan. Bareng ngaji nang kapunan rasane adem, rasane tentrem. Nembe ngaji sedhel ora krasa repane jeruk. Alhamdulillah. Bu. Assalamualaikum. Sing pada ngadeg, muga-muga imane sing pada jejeg. Sing pada lenggah ngliasah, sing pada ahli ibadah. Amin Allahumma. Teng alam dunya niki memang tidak ada yang tidak mungkin. Semua bisa terjadi, tapi bagi menungso sebagai seorang hamba, arane kepingin sukses ya kudu ikhtiar, berjuang, inovatif, kreatif, dedikatif, dan harus punya effort. You know effort? Nah, kapunan langka bahasa effort anane nang Cilacap. Effort niku usaha, effort niku ikhtiar, perjuangan. Kepingin bisa maca Al-Qur'an, kepingin dadi ahli fikih ingkang wicara, amangka ya kudu gelem ngaji. Ora gelem ngaji kok kepingin dadi wong sing sregep ibadah, niku ya cara kula mbiyen nggone mondok nang pesantren diwastani jununu fununu. Wong edan kuwi werna-werna. Kepingin dadi kepala desa, akhlake ora apik, jununu fununu edan. Tapi dulur akene kana. Kepingin dadi polisi, ora gelem sekolah, jununu fununu edan. Kepingin sugih, ora gelem kerja, jununu fununu edan. Kepingin manjing sorga, ora gelem sholat, ora gelem ngibadah, jununu fununu edan. Panitia ngontenaken pengajian niki, perjuangannya luar biasa. Musyawaroh kali wali santri, betul Pak Panitia? Arepan ngundang sapa? Biayane sepira? Danane ana apa ora? Lah niki pengajian mewahnya begini, panggunge duit, backgrounde duit, ngundang korine duit, sound sisteme seneke mumpuni. Niki onten perjuangane, onten ikhtiarnya panitia. Maka ternyata kita nggone berjuang manggua pantes digambarna niku kaya dene pisang. Pisang cara kabunan apa, Bu? Gedang. Gedang. Seneng nemen baru santri cilik. Nganggo kupluk, nganggo koko, sarungan. Mudah-mudahan anak kita dadi bocah sing qurrota ayun. Dadi bocah sing pada sholih-sholihah. Nyelametna wong tuane dunya akhirat. Allahumma. Pisang arane gedang, kawit epek-epekan sing paling inggil ngantos dumugi epek-epekan sing paling andhap, cara Cilacap diarani gedang setundun. Cara kene apa? Sami. Gedang setundun epek-epekan sing paling nang dhuwur dhewek, cara Cilacap diarani gedang tadah udan. Cara kabunan apa? Cara mriki napa, Pak Lurah? Sami. Gedang tadah udan.
gedang tadahudan napa? Dadahuda Mbak Putri ngarani dadahuda. Oh, ana sing ngarani tadahudan, ana sing ngarani dadahuda. Jenengan ngaranine dadahuda apa tadahudan? Oh, tadahudan. Aku melu sing akeh bae. Sing dadahuda ngalan disit ya, Mbah Sartina. Gedang tada hudan, ana udan gelem kudanan disit, ana panas gelem kepanasan disit. Mulane gedang tada hudan, nile ajine dhuwur, didol payune lar. Kurang kompak. Gedang tada hudan, nile ajine dhuwur, karena gelem kudanan gelem kepanasan, nile derajate tinggi, didol payune. Diwekna tanggane atine seng, dipangan dewek wedange war. Gedang tada hudan, karena gelem kudanan gelem kepanasan, nilai ajine dhuwur. Menungsa begitu. Pak Kiai kita alhamdulillah panjenenganipun Bapak Kiai Kusno dados pengasuh TPQI Al-Mukmin. Sederenge dados arane kiai gelem ngaji dhisik, priyatin dhisik, gelem ngaji nang pondok. Nang pondok ya gelem kudanan, gelem kepanasan, puasa. Puasa mangan, puasa melek, puasa dolan, puasa plesir, plus puasa pacaran. Iya. Arane nang pondok lagi ta'alum lagi ngaji niku ngreksa nafsu. Pak Kiai Kusno ganteng. Wong wadon ayu ngerti. Tapi kan kepingin dadi gedang tada hudan sing manfaate gede, maka puasa dolan, puasa plesir, puasa nggone pacaran. Pak kepala desa uli suara mien coblosan 5.000, dari 9.000 suara tanggene kabunan. Kenapa bisa dadi kepala desa? Kenapa dicoblos nang wong akeh? Karena duwe tanduran sing apik, sekolahe bener, dadi wong sing apik, maka ternyata gelem rekasa, gelem puasa. Arane puasa ana wektu bukane. Pak polisi niku dadi Babin Kamtibmas plus lagi hamil 8.5 bulan. Dadi lu anu dadi polisi lemu nemen. Ana maling ora bisa mlayu. Oh enggak apa-apa. Kalau polisinya subur tandane kabunan wargane makmur. Lah beliau sedurunge lemu nemen kaya kiye. Sekolahe temenan, kepingin dadi polisi kudu disiplin. Nggone sekolah mawon beratnya luar biasa. Siliane pada dolan, pak polisi ora dolan. Siliane pada plesir, pak polisi latihan dadi polisi. Singliane pada pacar-pacaran sementara, pak polisi puasan disit ora pacaran. Mulane siki dadi polisi. Tada hudan, gelem kudanan, gelem kepanasan, mengko tuli nilai ajine dhuwur. Sampai-sampai dadi menungsa, aja nganti dadi gedang betiti. What is a gedang betiti? Cara kene gedang apa? Be ci ci becici. Sejak kapan kabunan bahasane campur Cina? Becici. Oh, becici. Hebat nemen bahasane unik kene ya. Cara Cilacap gedang betiti, cara kabunan becici. Okelah kalau begitu. Dadi ya gedang, aja dadi gedang becici.
gedang pecician nautan ora gelem kudanan, ana panas ora gelem kepanasan, mulane gedang pecici cilik bae brentelen alias kunteten. Kan ora gelem kudanan ora gelem kepanasan, gedang pecici nilai ajine asor didol ora. Kurang kompak. Gedang pecici kan ora gelem kudanan ora gelem kepanasan, nilai ajine asor didol ora. Diwekna tanggane dikira ngece. Ya Allah kebangeten anu Pak Kusnanto. Arane lurah temandang gelem ne iku malah gedang pecici. Kinyong dikirane rakyat cilik ora bisa tuku gedang sing apik apa? Lurah awake gedang pecici. Walaupun sing maringi adalah seorang lurah, tapi wong anu sing barang diparingaken gedang pecici, nilai ajine asor didol ora. Diwekna tanggane dikirange diempakna wedhus-wedhus ora doyan. Melanggu idek-idekan plus karo diuyui barangan. Gedang pecici ora gelem kudanan, ora gelem kepanasan, ora gelem kerja kok kepingin sugih, jununu fununu edan. Kepingin manjing sorga, ora gelem ngibadah, jununu fununu edan. Kepingin dadi wong pinter, ora gelem sekolah, ora gelem ngaji, jununu fununu. Semangat nemen santrine. Mulane ana lagu genah nemen. Ngapunten Pak Lurah, niki lagune Kus Plus. Dadi grup Rebana mangke niki ngiringi mandan angel. Ya wis lah lagu selawatan, sholawat ala Nabi Muhammad. Nek pingin mulya urip ning donya gelem makarya. Nek pingin arta urip ning dunya ya gelem kerja. Ora cukup sila-sila rina wangi namung donga nyambut gawe ya sing teso. Salawat Rahmani. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, rebananya asli dari santri Pemalang. Tepuk tangan dulu dong buat santri kita luar biasa. Sing keprok uli duit 27 juta. Nggih. Ziarah Mekah Madinah. Muga-muga dadi bapak haji ibu hajah. Diparingi badan sehat walafiat. Dijauhkan dari wabah musibah. Amin Allahumma. Tadah udan aja dadi gedang pecici. Walaupun dadi gedang tadah udanana, ya dadi gedang sing waras, aja dadi gedang kluduk. What is a gedang kluduk? Gedang kluduk is a gedang sing akeh wijine, you know. Yes, I do padel. Gedang kluthuk niku gedang sing akeh wijine. Wijine gedang kluthuk nang Cilacap diarani klentreng. Cara kene apa? Sami, gedang kluthuk merga akeh klentenge. Walaupun sing tadah udan ana tetep nilai ajine asor merga akeh kelentrenge didol payune mur dalem-dalem ora payu nang Cilacap si mandan payu tapi payune kuwi didol nggo gawe rujak
mulane payune murah. Ulangi-ulangi. Gedang kluthuk merga akeh klenthenge didol payune. Diwekna tanggane dikirange dipangan dewek malah kebebelen. Kuwi gedang kluthuk mergake klenthenge paling ya dirujak. Lebokna lumpang dipotong-potong lomboki diuyahi dibebok nganti ajur. Urung tekan nang akhirat nang dunya wis diajurna disit disiksa nganti ajur kumur-kumur gara-gara akeh kelentreng. Wite gedang kluthuk pancen go goletan ngewong. Tapi wite gedang kluthuk go goletan ngewong paling arep go nanggap wayang. Sekabiane wayang tancepna haring wit gedang kluthuk apa maning wayangnya wayang buta. Walau semakin jadi-jadi pak dalang gue nancepna wayang mak jeleg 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 turung tekan akhirat nang dunya wis disiksa gara-gara gedang kluthuk akeh kelenteng. Bedogole gedang kluthuk pancen go goletan ngewong, tapi bedogole gedang kluthuk go goletan ngewong arep go pandegeni wong gawe dodol. Dodol niku jenang jenang cara mriki dodol. Bedogole go goletan ngewong tapi go pandegeni wong gawe dodol durung tekan nang akhirat nang dunya wis dibakar gara-gara gedang kluthuk akeh kelenteng. Sami kali menungso nek menungso walaupun dadi gedang tadah hudan tapi kok atine akeh kelentenge ya ge sifat sirik iri dengki pamer sombong gemetik kuminter kementus semugi kumayu gumagah pelit betitil bakhil kucren jelantir kaya upilku Daniel. Iku arane kelenteng. Dadi nek menungsa walaupun tada udanana tapi atine akeh kelentenge nile ajine asor durung nang akhirat mawon pun disiksa. Apa kowe kelentenge atine menungsa la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun. Niki sanes makna lafdi tapi niki makna maknawi. La yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hati manusia apabila atine menungsa akeh kelentenge akeh sifat sirik iri dengkine tanggane tuku tanah dheweke atine owah kelenteng tanggane tuku montor dheweke lambene jontor kelenteng tanggane lagi bangun dheweke bingung kelabakan kelenteng tanggane tuku kulkas tuku mas dheweke atine kelenteng mangkat ngaji lutik sebelah e yuk kowe teleng sebelah yuk mangkat ngaji rempong nemen ya yu ya teleng selengen gelange dinggo kabeh dela-dela kukur-kukur bae kesekalian deleng tangane nganti sikile bi digelangi ya yu ya sing dijak omong nyambung rasa heran biasa orang kaya baru sing wingking lu aja seru-seru aku tadi melu krungu kasih buat tangane karo kelangan ututu mas asli kelenteng kelenteng modar na'udzubillahi min ki merga akeh kelentenge mulane kita niki diajak ngaji padahal niki urung mlebu Rajab tapi kon peringatan Rajabiyah dereng masuk tanggale Harlah NU tapi kon peringatan Harlah NU kula yakin kabunan niki wong Nahdlatul Ulama salat lima waktu ora pernah ketinggalan qobliyah ba'diyah selalu dilaksanakan
sunae yo dikerjakan. Tapi kenang apa sampai Rajabiyah kita mengadakan peringatan niki ben kita paham inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya ibadahku, hidup matiku hanya untuk Allahi Rabbil Alamin. Wong sing sholat paham, sholat niku bersih kelenteng nang jero ati. Ngaji niku bersih kelenteng nang jero ati. Mulane Maulana Jalaluddin Rumi mengatakan, sebelum Anda berwudu dengan air, maka berwudulah dengan cinta. Karena sholat tidak boleh dikerjakan dengan hati sing akeh kelentenge. Bu, bu, assalamualaikum. Jenengan rawuh temeriki ikhlas temenanan dudu pada meriksani mumpuni kan. Soale nggone ngaji supaya ulur-ulurone pinteran. Soale anggere mung arep ngaji ora bisa weru mumpuni, ya eman-eman. Soale aku arep meniteni dan menengeri plus membuktikan mumpuni merongos temenan apa ora. Sebelah kanan nun sewu Pak Banser, terima kasih sudah nderek ngatur pengajian. Sing sami ngadeg jumeneng, saya mewakili panitia saking TPQ Al Mukmin. Kula nyuwun pangapunten, sebenarnya panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung niki di luar kapasitas, bahkan niki di luar rencana saking panitia. Ternyata jenengan desek-desekan umpel-umpelan sol-solan. Dados kula makili Pak Panitia, nyun pangapunten nggih Bu nggih. Nyun ngapunten nggih Bu nggih. Dingapunteni. Matur sembah suwun. Sederenge lanjut ben ngajine tambah fokus. Niki ngapunten sangat. Saking MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Taman, titip pesen kali kula. Boleh disampaikan napa mboten? Pareng niki ulih disampaikaken. Boleh. Amanahnya begini, mumpuni, kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh keluarga TPQ Al Mukmin dan wali santri TPQ Al Mukmin. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk bisa memberikan sedekah jariah, duitnya masih di dompet ibu-ibu masing-masing. Lah supaya kabar buruknya jadi kabar baik, gini ku sodako infaknya untuk membangun gedung Aswaja Center di Ciblok. Ciblok apa Cibelok? Oh, gedung Aswaja Center di Cibelok atas nama MWC Taman. Nikin jenengan ditariki sodakoan bu. Kinten-kinten ikhlas napa mboten? Temenanan? Saestu? Ya lon langsa nemen aku. Krungu wong kene padha seneng sedaku dadi melu seneng. Tapi mangke jenengan nggone maringi sedakuan infak aja salah paham. Jare gedung MWC Taman, dene nang Cibelok. Lah wong aku sing sedako kok malah Cibelok sing duwe gedung, jangan salah. Infake pahalane balike tetep nggih jenengan. Jenengan pun dadi bangga MWC duwe gedung, gedungnya Aswaja Center beregane 2 miliar, guys. Nah, karena 2 miliar dados mangkin jenengan gone infak nggih semampune jenengan nggih Bu. Sing arepan dadi banyak, jenengan ngertos banyak mboten? Angsa-angsa soang. Cara Cilacap banyak. Cara kene apa?
pada baik. Endok banyak ya gedene seumume endok banyak. Sing dadi ayam endoke seumume endok ayam. Sing dadi bebek endoke gedene seumume endok. Sing dadi manuk dara ya gedene endok segede manuk endoke. Sing dadi manuk emprit ya endoke seumume gedene endok manuk. Dan jenengan arep dadi banyak apa dadi emprit? Milih dadi emprit apa dadi banyak? Nek sing arep dadi banyak ya endoke segedene umume endok banyak. Masa banyak endoke segede endok manuk emprit? Yo ora pas. Sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan kehendak. Manuk emprit ndoke segede ndok banyak. Ya melas nganti dobolen. Sa ikhlase sak mampune. Berarti nek ndok banyak anu gede dewek sih ya. Dadi nggone aweh 100. Ngejarene arepan dadi banyak. Ora kuat dadi banyak ya wis lah dadi bebek. Berarti 50. Sing dadi ayam ya 40. Dadi manuk dara ya 30. Manuk kemprit pira? 2000. 2000 kuwi nggo bayar toilet nang pom bensin yuk. Ya sak ikhlase monggo. Tapi aja ndek prinsip lah mumpuni setitik sing penting ikhlas. Kutip prinsip tahun 70 ro. Ini 2022 guys. Dhe prinsip maringi sing akeh sing ikhlas ngaten nggih. Tapi kula suwun niki sing mangke narik infak kotak aja kebanteren. Dipersiapna disit monggo ibu-ibu ngrogoh dak sak-sak dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Masuk gampang disartang. Monggo bapak-bapak ngrogo sak kathok. Bapane sarungan berarti ora kathokan. Ya wis rogoh-rogoh ora apa-apa. Tapi jenengan gone ngrogo duit karo ndonga. Ya Allah. Dinagi nyong awes sedakoan ki ora sepira, ya Allah. Kosong. Diwakili karo asistene kula. Kula ndonga ya Allah niki rejeki saking panjenengan. Kulo jalanaken teng dalan sing diridoni jenengan ya Allah. Muga-muga sedekah niki nolak bala narik rejeki. Rejeki sing gawa manfaat sing beto barokah. Dadosaken keluargane kulo sing adem ayem tentrem, anak sing saleh salihah, dhewe anak sing qurrata ayun, keluargane kulo usahane lancar, rejekine sing barokah. Kulo kepingin munggah haji ya Allah. Sedekah niki muga-muga dados awal kulo saged umroh, kulo saged mangkat haji, badane kulo sing sehat wal afiah. Keluargane sing mawaddah warahmah sakinah nyemplungaken klunting 20.000 kan mandan pantes. Wong dongane dawa nemen kaya sepur. Tapi ya monggo ikhlas niku sak ikhlase ati sak kuate. Mboten maringi nggih mboten apa-apa. Soale ana wong mangkat ngaji teng mriki kadang ora sangu duit. Mung sing penting kepingin ngaji ya ora apa-apa. Tetep ulih bagian pahala masing-masing. Sing maringi ora usah sombong, sing mboten maringi pun ora usah merasa terhina. Kabeh mau sak ikhlase panjenengan. Setuju? Sepakat? Kangge mbangun gedung Aswaja Center Kecamatan Taman sak ikhlase panjenengan. Direwangi selawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya, sorbannya tetep keliling. Ngajine dilanjut. Ngaten nggih, Bu. Saya mewakili keluarga besar MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Taman mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat sing boten maringi kebangetan banget sing ngapen-apen turu tak dongake lemu kaya sapiku. Makasih. Jenengan jangan khawatir, Bu. Lah aku infake nang kene nganggo duitku. Lah aku wong kabunan, gedunge nang Cibelok. Lah kowe nyong nguli pahalane apa ora? Jangan-jangan infake pahalane malah nggo wong Cibelok.
jangan salah, pahalane tetep balike teng jenengan. Hari ini Anda sedekah, infak arupi duit, ngesuk balik maring awak durung mesti arupa duit. Tapi bisa berupa badane sehat, bocahe manut-manut, usahane lancar, keluargane adem ayem tentrem, ngibadahe semangat, ngibadahe tambah kuat. Niku kan dari bentuk sedekah jenengan. Mulane ana wong kabunan nandur pari panen kecipir. Langsung ibu niki protes. Wong kabunan nandur pari langsung panen kecipir kok bisa nggih? Karena sedurunge nandur pari anu wis nandur kecipir. Akhire wong kabunan nembe cep nandur pari langsung bisa panen kecipir. Bahkan wong kabunan nembe cep nandur kecipir langsung panen lombok. Karena sedurunge nandur kecipir anu wis nandur lombok. Akhire wong kabunan ngesuk nang akhirat isine panen terus. Allahumma isine panen. Bahkan hari ini dari sedekah jenengan sing panen ora mung awake dhewek. Karena ora ketemu ngawak bakal ketemu anak, jenenge wong nandur gue, insya Allah wong tuane panen, seketurunane pun bisa ngrasakna tanduran api ke wong tuane. Amin Allahumma, amin Allahumma. Mulane konsep nanggone Islam in ahsantum ahsantum li anfusikum, nandur apik mesti bakal panen sing apik. Bu, ngisor wit jeruk. Bu, assalamualaikum. Wong nandur mesti bakale ngun, nandur bakale ngun. Orang nandur kok ngunduh, mungkin anu nyolong. Wong nandur mesti bakale ngun, nandur apik ya panene apik, nandur elek panene elek. Sing nandur elek ya aja ngarep-arep bisa panen apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang seprandene. Sing nandur apik be kadang-kadang hasilnya durung mesti apik. Lah kok ana wong Islam duwe prinsip lah mumpuni urip ora usah digawe angel. Aku duwe prinsip lo jual gue beli. Kue takon tek jawab, tapi nek kono ora takon disit ngapain aku takon? Apa bener wong Islam model kaya gue? Apa bener wong Islam kaya gue? Tak ulang. Lo jual gue beli. Kue nei tek tampani, tapi nek ora nei disit ngapain aku nei? Apa bener wong Islam model kaya gue? Bener, tapi bener mung gue dheweke. Ki maaf ngapurane, lagi sing nandur apik pe kadang-kadang hasilnya durung mesti apik. Masa ana wong nandur elek kepingin panen apik, kuwi padha pe mengharapkan kambing mengeong. Maka wong nandur apik ya mesti bakal panen sing apik. Sing kudune kan kucing monine mengeong, kambing monine mengembe, betul. Nandur apik panene apik, nandur elek panene elek. Lah ana wong nandur elek kepingin panen apik, kuwi padha bae mengharapkan kambing mengeong. Ora semestine. Maka kita ngaji niki dalam rangka ngatur jiwa dandani ati. Sing apik-apik mangga dikandangi dilakoni, sing ala-ala dilereni dene pikantuk rahmate Ilahi. Amin Allahumma. Cek. Ada ngasar napa? Pun mireng ada ngasar apa dereng? Tereng. Ada nasar wonten? Jenengan mireng? Angge, kita. Oh ya, ana ada nasar ana. Monggo kita kanti midhangetaken adzan asar kanthi hikmat rumiyin. Shalawat ala Nabi Muhammad. Bapak ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita tesih dipun paringi wayah ngantos dumugi asar menika.
mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lungguh kita lungguh sing beto manfaat. Amin Allahumma. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat niku kewajiban setiap mukmin ingkang sampun dipun tentuaken wektale. Pramila salatnya wajib, ngajinya wajib. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Jalanaken wajib tapi nyepelekaken wajib niku salah, niku dosa. Mula karena kita pun midhanget suara azan asar, monggo seniki niat sholat asar teng sajroning ati sakniki, monggo. Kenapa kok niat sholat asare sakniki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Soale kula panjenengan sedaya jalanaken wajib tapi nyepelekaken wajib niku juga tidak dibenarkan oleh agama. Pramila mangke setelah rampung ngaos jenengan kondur jur panjenengan persiapan ambil wudu langsung melaksanakan salat asarnya supaya tidak dinilai menyepelekan hal yang wajib. Ngaten nggih Bu nggih. Mudah-mudahan dosa-dosanipun kita sedaya dipun ampura kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki lanjut napa mboten? Dirasaken napa mboten? Ngantos jam pinten niki? Jam 5. Jam 5 sore. Masya Allah. Ibune kuat. Sampai jam 5 sore kuat. Masya Allah, Pak Lurah sanggup. Bapak-bapak sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Allahumma. Hari ini yang khatmil Quran ada santri 20 dan ibu-ibu santri 14. Alhamdulillah. Niko piyayi-piyayi nih, tepuk tangan dulu dong buat khatimin khatimat kita luar biasa. Seneng banget rasane weruh ibu-ibu pada khotam Quran karena nopo mampu mengalahkan egoisme, mampu mengalahkan rasa gengsi. Di mana ibu-ibu yang lain sibuk ngerumpi ngerasani gosip, niki ibu-ibu pada khotam Quran. Alhamdulillah. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah, di rumah punya Quran. Masya Allah, Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca apa disimpan? Dibaca. Alhamdulillah, satu hari satu jus kuat napa mboten? Dereng kuat sejus. Ya wis, bar zuhur sengain kuat. Bar ngasar sengain, bar maghrib sengain, berarti tekan subuh berngain-ngain. Alhamdulillah, mukjizatnya Quran satu huruf diwacan dadekna pahala. Bahkan gone maca durung pati lancar, nek tadarus mesti ketinggalan karo kancane, ora apa-apa, tetep uli bagian pahala. Sing maca Qurane grotal gratul, pahalane kalih, grotale siji, gratule siji, grotal gratul loro. Alhamdulillah. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Saapik-apike menungsa sing gelem maca Qur'an, belajar ngamalna insya Allah. Maka kula panjenengan sedaya wis maca Qur'an gari dimaknani, ditadaburi kanthi ngaji kula panjenengan sedaya ben ora salah paham gone mentadaburi Al-Qur'an, monggo ngaji kitab karo Pak Kiai ben ora leterlek, ora saklek. Nek hanya sekedar ngaji Al-Qur'an tok tapi mboten ngaji kitabe, mboten diimbangi karo ngaji karo Pak Kiai, gone maknane Al-Qur'an dadi luput, dadi salah. Maka tetap ngaji Al-Qur'ane monggo, ngaji kita baca ketinggalan insya Allah. Bu, ana wong wadon jilbaban, dinan-dina maca Al-Qur'an tapi tutuke sing rasani wong.
kowe kira-kira sing salah jilbabe apa sing salah wonge? Sing salah wonge apa jilbabe? Sing salah lambene. Kita ditegur nang Gusti Allah, Bu. Waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'hum hatta yahudhu fi haditsin ghairihi innahum idzam misluhum. Artinya Gusti Allah memberikan kekuatan karo manusia berupa Al-Qur'an. Al-Qur'an niku kekuatan saking Gusti Allah nggih manungsa. Maka nek panjenengan mireng midanget weruh meriksani ana wong ece Al-Qur'an, jangan sampai kita duduk bersama mereka. Sapa kuwi wong sing ece Al-Qur'an? Ya kuwi dheweke maca Qur'an, ngerti dheweke maca Al-Qur'an. Dheweke ya Islam gone maca ayat waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dheweke ngerti rukun gue kewajiban, tapi gue maca Al-Qur'an karo tanggane seneng tukaran, karo tanggane pada gontok-gontokan, karo tangga perek ora tahu takon-takonan, nanti tahunan nang dalan ketemu plengos-plengosan mung gara-gara pilihan lurah. Wong kabunan ana sing kaya gue? Oke. Kaya ngapa wonge? Wong lurah biasa-biasa baik kok. Rivalnya juga sudah ikhlas menerima. Pak manten pun ndak ada masalah. Lho kok malah pendukunge nganti tahunan rata kontakonan. Nganti tahunan plengos-plengosan. Niku sing arane ngece karo Al-Qur'an. Lo ngerti rukun kewajiban kok gone maca Quran karo tanggane ora guyub rukun, ngece karo Al. Lah nyong ngomong kayak gitu dikritik lah mumpuni. Nyong mikin de prinsip lo jual kue beli. Kue takon tek jawab ora takon ngapain aku takon disit. Seniki lagi ana prinsip rame kayak gini masyarakat. Sing penting dulu mumpuni sholat ora ketinggalan, ora ngurusi hake wong liya, ora ngelek-elek karo wong liya. Sing penting aku urip nang alam dunya gawe kelakuan sing apik. Masalah kana takon ya tek jawab ora ya ora apa-apa kok. Kadar nyong sholat ora ketinggalan, lamun si lamun sholate ditampa nang Gusti Allah. Lewi-lewi sholat ora kelakuane ala, wong kenana sing kaya gue. Oke. Kaya ngapa wonge? Na'udzu billahi min. Ana maning de prinsip mulane nyora seneng urip nang desa mumpuni mending urip nang perumahan. Nang desa kowe kaken werna, tuku kulkas online tanggane kepo. Paketan klambi teka tanggane kepen ngerti. Wingi nyong nembe tuku motor ditakoni nang tanggane, "Ki kredit apa cash?" Nanya mending urip nang perumahan. Tangga perak orang asing gelem takon, ya ora takon karo tanggane biasa bae. Urip nang desa kabeh-kabeh kepengin ngerti, nek urip kepengin ora dadi omongane wong, ora usah urip nang perumahan, ora usah urip nang desa, urip nang kuburan. Ya maaf-maaf ngapurane, lagi gawe apik besi diodeki alane. Apa maning urip ora nganggo aturan? Kaya ngapa hukum adat nang masyarakat? Betul? Leres? Hidup niki karo tetangga wajib kita saling jaga rasa. Nek ora kepingin dikeponi nang tanggane ya urip sing bener. Gelem serawung nang masyarakat kanthi apik. Nek mung sekedar puasa enyong bisa. Ora metu ngomah. Angrem dokem nang ngomah ben nganti ngendog. Ora mungkin puasane menika kena bujuk rayune setan wong nang omah terus. Kembul tanggane ora, kepethuk tanggane ora, nyong bisa. Tapi urip kok gelem puasa nang masyarakat tetep serawung, mangkat pengajian. Liyane ngrasani kanake mutan, "Oh ya Allah aku lagi puasa."
ketimbang gosip kayak kerungu tanggane ngerasani ah nyontek karo zikir ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif kerungu jereke tanggane tukuk motor anyar arepe lu ngomong rasi tau yohonan yamonan yohonan yamonan yohonan yamonan yohonan yamonan kue pahalane lebih gede ketimbang sing nang omah bae. Wonten sing matur lah mumpuni nyong nang bisa ketemu kancane nah mesti ngrasani ya belajar tuk sedidik, betul Bu? Nang masyarakat anak apa-apa mesti sing tulung pertama kue tanggane. Betul? Leres? Jenengan duwe hajat sing dadi rewang sapa? Tanggane jenengan hajatan sing kondangan sapa? Tanggane jenengan sakit sing tilik sapa? Tanggane na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik umai kebakaran sing tulung pertama sapa? Tanggane nyong ngerti dulure jenengan nah kita pikir padha nang Kalimantan kakange jenengan dokter nyong ngerti tapi kan nang Jakarta apa umai kebakaran ngenteni kakange bali sekang Jakarta lah ya tekan kene entek bersih mulane hidup bertetangga mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu sing iman karo Gusti Allah iman karo dino akhir hendaklah memuliakan tetangga Bu apa maning umah perek-perekan kaya iki nganti ngentut be mantul jaga rasa jaga ra jaga ra jaga rasa di talang-talang banyu talangin anggone gendengi sampean tapi nek udan banyune nyemborot taring terase tanggane kuwi bahaya Bu mbok nganti ngrubuna gedunge tanggane sing di talang ora mawi diperintah talangi didandani pengertian dong di wit-wit pelem oyo den anggone tanahe sampean tapi godhonge nyombyok karing terase tanggane orang awake diperintah kowe wit pelem ditutuwi pengertian dong jenengan de selokan karena selokannya milik bersama sing ora de selokan diajak ayo de selokan bareng untuk masa depannya nek sampai kok urip orang ana drainase niki bahaya membahayakan banjir membahayakan gedunge tanggane maka sing urung diselokan sing pada saling pengertian pada saling bijaksana pengertian dong jenengan duwe hajat tangga perek usane tukang layos ya layos tangga perek sing kon melu nyambet gawe nang omahe sampean pengertian jenengan selamatan kenduri tangga adoh ben diundang tangga perek aja nganti keliwatan pengertian jenengan lagi bangun omah tangga perek usane kuli bangunan ya tangga perek singkun kerjanya begane ngumai sampean pengertian Bu Assalamualaikum sing dadi bojone kuli bangunan sing pengertian wong sing lanang lagi nyambegane ngumai perek anaknya jangan timbul ngintil bapaknya kerja nake ngintil mesti ngepasi medangan lamun si lamun si ngerjakna wong sugih si ngerjakna bepas-pasan awa wedang bemung-mungan bapaknya kerja nake ngintil pengertian Bu Assalamualaikum temriki kuli bangunan pekerja bangunan sedinten bayarannya pinten satu seket Pak Lura wis awe satu seket ngundak nerga ke Pak Lura jan ora umum tapi Cilacap gen kulo satu niku ora karo mangan ora karo udut dan nangkene kan satu karo mangan karo udut nggih Bu nggih berarti wong kabumi kabunan rezekine makmur berkah kabeh amin Allahumma teng kabunan pekerja bangunan bayarane 100 alhamdulillah.
Tapi maaf-maaf Bu, ki agi ana cerita udu wong kabunan tapi wong kono ngusulangi tadoh. Cilacap. Kenyong dudu cerita tanggane aku. Udu cerita wong kabunan, cerita kono wong ngusulangi tadoh. Ora semeli ku campur. Melu mbayari ora. Iki. Yusartina ki. Ket mau ngledeki bae. Ora percaya nemen karo mumpuni. Ki nembe anake pengajian ceramah, kiyaine ceramah jamange ora percaya. Ki nembe anake. Yakin wong kebunan tok. Ya Allah modele Yusartina karo tangga-tanggane kowe-kowe. Shalu ala Nabi Muhammad. Ana pekerja bangunan, gone nyambut gawe ternyata rezekine ora barokah. Ketimbang sing liyane dheweke rezekine niku ora barokah dhewekan. Kenapa? Karena nggone kerja ketetepan barang haram ya kuwi dadi pekerja sing seneng nyolong. Ning udu nyolong duit, udu nyolong barang. Nyolong wektu, nyolong tenaga, nyolong balung. Dheweke nggone nyambut gawe nyolong wektu. Kudune setengah wolu wis mangkat. Deke setengah sangan nembe mangkat. Wis mangkate kawanan ora langsung nyekel alat, karo udut klepas, klebus, karo ngubrus. Kan iku sing arane nyolong wektu. Wong mlaku 2 menit tekan digawe 5 menit sikile karo digeret. Lara-lara ora tapi sikile karo digeret. Iki kan arane nyolong wektu. Ada hati yang tersakiti, siapa? Sing ngerja kena. Wong sing duwe gawean, hatinya terzolimi. Kenapa? Bingung sing ngerja kena. Sing cemakel nyambut gawe bayarane 100, sing nyolong wektu bayarane 100. Pan dipotong, melas. Anake 5 si cilik-cilik. Ora dipotong malah sing gawekna kerjaan ora adil. Arepan diomong langsung bukan tersinggung anu tangga perek. Akhirnya wis nyolong waktu dheweke nyolong balung. Nyolong balung niku nyolong tenaga. Wong karo angkong, jeneng ngertos angkong mboten. Niku nek gerobak kan digeret, angkong sing didorong. Cara kene apa? What? Cikar. Wow. Cikar. Cikar bakar. Cara Cilacap angkong. Cara kene cikar. Ya wis nyong manut lah. Sing arep bayari wong kabunan ya manut karo wong kabunan. Cikar. Wong karo cikar nggawa bata selawe kuat. Nganggo cikar mung nggawa bata isine 5. Kan nyolong balung, Bu. Nyolong tenaga. Wong gawa adukan semen ember kanan kiri tangan gawa loro kuat. Gawane mung seember beisine setengah. Kan akhire sing kudune 2 wulan rampung dadi 3 wulan setengah gara-gara ana sing nyolong balung, ana sing nyolong wektu. Urung dadi apa-apa wis nyolongan. Kuwi nembe dadi kuli bangunan wis nyolong wektu apa maning diparingi jabatan ngene kemaruk kaya ngapa. Mune korupsi kaya ngapa? Eh rungokna lurae. Mani. 5.000 wong kabunan. Sampai seniki mboten namung 5.000, 12.000 jiwa penduduke wong kabunan. Kabeh menika nyuwun Pak Kepala Desa mampu memakmurkan kabunan. Tepuk tangan dulu buat Pak Lurah. Tanggung jawab gede dadi lurah. Mulane Pak Lurah ket mau sarungan. Mangkene iki kan taplak mejane Pak Lurah nggo narik infak. Nanti miki sarung arepan dudari. Tapi untung dicegat karo Bu Lurah aja Pak kuwi duwe kenyong. Anu mung siji-sijine, Pak. Mung nang pengajian malah mabur repot. Saking bijaksanane Pak Lurah, nganti sarunge pan diudari. Dadi lurah tanggung jawabe gedhe.
maka Pak Lurah nyewun berkat doane jelas, secerdas apapun namanya lurah tapi ora didukung nama masyarakat ngimboten mungkin makmur. Mulane kita hidup bertetangga, dadi masyarakat kepinginane Pak Lurah masyarakate sing pada guyub rukun pada jaga ras, jaga ras, jaga ras, sawis jaga raja rasa jaga lisan, jaga omongan. Paling susah hidup bertetangga niku jaga lisan, jaga omongan. Mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambemu apa lambeku? Lambeku apa lambemu? Lambemu apa lambeku? Ya lambene dewek-dewek ngarang. Jaga lisan, durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng. Takon aja nyelak utak. Gawe status nang WhatsApp ora usah nyindir-nyindir. Sing disindir ora mikir. Tanggane macam melu kesindir. Sing dirasani wong siji, sing kerasa wong sengalam bumi. Ngati-ati gawe status mbok tanggane tersinggung padahal ora nyindir si A, ora nyindir si B. Tapi gara-gara nyindir si C, si A karo si B dadi melu kerasa. Dosane tambah, musuhe tambah. Gara-gara status, kowe ngati-ati. Dalam bolora nganti kowe ibu-ibu rungokna. Agane masalah aja digawe status. Sing sengit karo jenengan, ngerti jenengan agane masalah malah seneng. Nganti keprok ngene seneng. Mulai keprok ora karo tangan, ora sikil. Ki wong sengit kaya kowe, Bu. Ngerti sing musuhe kowe ana masalah, ngene keprok karo sikil, lan saking senenge. Na'udzu billahi min. Agi seneng pun ora usah digawe status. Mbok nganti tanggane meri dengki malah repot. Hari ini habis makan di luar sama papa. Kemarin dibeliin kalung. Sekarang dibeliin gelang. Ih, makasih ya ayang embet. Kepriwe bojone ora direbut nang tanggane. Wong didatina dipromosik nang story WhatsApp. Ngati-ati, jempol pun ngesuk akan disuni pertanggungjawaban. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, hendaklah ngomong sing apik, durung bisa ngomong sing apik lewe pecik men. Meneng cara kene apa? Pada karo Cilacap meneng. Tapi cara kroyang gen kula silent please. Nek durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng. Takon aja nyelak kudak. Ngerti-ngerti anake tanggane nganti 30 tahun urung bojo, iprawan tua. Maaf-maaf ya, Bu. Dulu ibu 12 tahun, 15 tahun nikah gasik niku wajar karena zamannya begitu. Ini 2022 guys, udah gak ada bahasa perawan tua. Hello, deweke deweke. Wani-wani ne ngarani mumpuni je prawan tua. Ki ngapurane ya, nyong nganti 26 tahun nurung bojo bukannya ora payu, sorry hello. Sing ngantri pirang-pirang. Gari milih. Mung aku durung keblet nemen. Kula durung bandreng. Si kepingin dewekan justru putrane jenengan sing nganti 28 tahun 30 tahun ora usah jenengan wong tua mumet. Mungkin wong tua khawatir dening anakku bojone mandan keri, ora usah khawatir. Mungkin putrane jenengan duwe prinsip nyotok sekolah disit mak, aku tak mondok disit mak, aku tak golet pengalaman disit mak, aku kepingin nyekolah na adik-adikku. Mama bapak wis tua, nyong kepingin nyekolah na adik-adikku. Mama bapak kantun istirahat ngaso tek dra
angkat derajatin jenengan, tak junjung derajatin jenengan. Orang usah papan mamane mikir, insya Allah nek pancen aku mampu nyenana wong tua, orang usah mawin dadak golet, malah gogoletan hidup jomblo. Prawan tua, prawan tua. Ngomong aja nyelak utak. Krungu prawan tua jadi deweke. Walaupun karo tangga perak ngomong sing hati-hati, aja nyelak hati-hati. Ngerti-ngerti tanggane taunan bocor meteng-meteng nih takon nyelak utak. Taunan bocor meteng-meteng. Ki sampean sing mandul apa bojone sing ora urip? Oke, wong bojo taunan nganti orang duwe anak niku pikirannya mumet nemen bu, beban mental mesti abon-abon tanggane takon isi siapa durung sing takon tak biasa tapi ditakon nikai gue tok mikirnya nemen luar biasa beban mental sing arane wong bojo nganti taunan ora mateng-mateng ikhtiare ora kurang-kurang nusolat tahajud nganti buatuke benjut yang jaluk karo Gusti Allah, jaluk banyu karo kiai, jaluk dongane kiai, luar biasa nanti dipilai sing karo miring, sing karo melumah kamu turune saya paham muni berjuang luar biasa, maka kita sebagai tetangga aja memperkeruh keadaan, aja gawe mumet tetanggane diomongi bae sing apik-apik bu, mbak, arane wong bojo ya ujiane warna-warna anak sing nembe bojo rong minggu metenge patang wulan anak mulai dadi ngrasani wong nek panjenengan nganti saiki durung duwe anak ya jenengan sing sabar mudah-mudahan sabarin jenengan dadekna pahala ikhtiare pancen luar biasa kok durung membuahkan hasil dipasranabe karo Gusti Allah terdongakna moga-moga ikhtiarin jenengan dadekna pahala ya mbak kan seneng takun aja nyelak utak belajar mikir disit nembe ngomong aja bar ngomong nembe mikir takun nyelak kita hati mangkat kondangan kabe dirasani kondangan wedang teh rasanya orang ala orang idil kaya yujaran kaya ngerti-ngerti ini rasanya yujaran sing hajatan wong suki nyembeli wedus saat ini gede-gede dia omong pamer sate bisa kopel-kopel niat ngeleleti telak apa sate ini cilik-cilik ya diomong wong suki pelit sate sekutil-kutil iye kutilnya siapa di sate hajatannya mantenan pengantin wadon ayu sing lanangnya ala ya dirasa nih ya Allah ke pengantin wadon ngimpi apa ih bocah wadon ayu-ayu ini gerandong anyang-anyangan giliran pengantin lanang yang ganteng sih wadone ala ya dirasa nih pengantin lanang yang picek eman-eman gue maca Quran eman-eman gue ngaji mulanya nyong tetakon anak wong wadon jilbaban tapi gue maca Quran lisannya sing rasani wong sing salah jilbabe apa sing salah wonge lambene eman-eman gue maca Quran kan sudah dipahala nggih bu ning bisa rusak amal ibadahe bisa rusak pahala ibadahe gara-gara kelakuan dosa ora ketara tapi sesuai jadi gede sitik-sitik ora ketara suwe-suwe jadi cetak kaya wong tumindak dosa dilakoni sak bendino dosa lantaran omongan lantaran kuping lan moto kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulino sawer disit men gone nutuk mandan banter nggih grup rebana Mas nggih nggo grup rebana peneng gone maca selawat tambah banter Maulana ya sami doa ana Maulana ya Maulana.
ka ya Rabbi la tak ta raja da maulana ya maulana ya sami'a du'ana ya maulana ya maulana ya sami'a du'ana bi rahmatika ya Rabbi la tak ta raja da bi rahmatika ya Rabbi la takta rajana ketukan ora pas gara-gara saking senenge nampa saweran durung ditampani sawerane ditutuk disit ulangi ya Mas ora apa-apa ya ora apa-apa gara-gara terlalu bersemangat dadi ketukane ora pas. Sing ati-ati kelawan waspada menawa sira dong ngobrol karo kanca. Darbukanya darbagunya darbukunya iya ulangi-ulangi. Sing ati-ati banjur kecolong maulana ya maulana ya sami'a du'ana maulana ya maulana ya sami'a du'ana bi rahmatika ya Rabbi la takta rajana bi rahmatika ya Rabbi la takta rajana mula ayo durung telat enggal-enggal podo taubat tinimbang ono akhirat sira podo kena azab mung mergo dosa sepele kang ora dirasakake nanging gedhe akibate mergo salahe dhewe maulana ya sami'a du'ana maulana ya sami'a du'ana rahmatika ya Rabbi la takta rajana sallu ala nabi Muhammad Allahumma salli ala Muhammad. Soalnya kata teman panitia ngajari nek kula pengajian niku satu set kali grup rebanaknya cuma nuwun sewu kula nggih gadah kosidang nggih wonten gambus nggih wonten hadroh nggih wonten cuma kan personilnya banyak sehingga kula niku sedinten minimal ping 3 nggone ngisi pengajian akhirnya padha mboten saged mengintili saya ya susah antuke mengintili apalagi gambus Bu kan vokalise wadon-wadon ya bedakan ya nganggo kincung nganggo ide palsu pernah niku kejadian kula pun dugi teng lokasi vokalise durung dugi jeblek gara-gara ide pekeri mung gara-gara idep dados masalah niku akhire kula njur matur nek panitia ngersakaken kula diiringi selawat kali grup hadroh monggo
saking desa niku pasti ada Ibnu PPNU-nya, GP Ansor-nya, Muslimat-nya, Fatayat-nya, turun saking madrasahnya, turun saking TPQ-nya, belum dari PKK-nya, mesti rata-rata seniki gak ada grup rebana. Monggo, ora kita mung sekedar belajar tung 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 brung. Tung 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 brung. Tung tung tung. Ora apa-apa. Sing penting kan bisa ngetutna dan bisa mengintili. Lah niku lah makine iki nyombe kurang cocok dene kok ketukane ora pas jeblen saking sange napas saweran kebanteren. Matur sembahsun mudah-mudahan tambah selawat tambah mahabbah muga-muga tambah syafaah Allahumma. Amin Allahumma. Niliki jambai niki lik jambai nyombe nembe niliki. Ngomong niliki dadi niki lik. Jam 4 lebih seprapat. Kayak enak sholat ngasar jam pira? Jam 5:30. Modele kabunan barat. Angger dhuwur ke ngasar, ngasar ke magriben. Jane kula badhe nerangaken bab werni-werni sangat, Bu. Cuma ternyata wau minggahe nggih kesontenan Pak Ustaz. Mas sampun ngajen mung kaya 2:30. Ya mumpuni kebagian sedidik nemen durung wau dititipi amanah kon narik infak sedako nggih gedung MWC kan prosesnya lama ya Bu nganti mau selawate diambal nganti ping pindho ora percaya ketakon karo vokalise sale nopo saking katae kepingin sedako kabeh ya alhamdulillah walaupun ngajine mung sedhela tapi diganti karo sedako jenengan makene iki Bu ikhlasen jenengan mudah-mudahan dadosaken barokah pengajian hari ini Allahumma. Inilah TPQ kita, TPQ Al-Mukmin, ibu-ibu santrinya, santri-santrinya, luar biasa semangat ngaji, tepuk tangan dulu dong, buat TPQ Al-Mukmin luar biasa. Mudah-mudahan anak-anak kita sing durung ngaji, kon pada ngaji teng Al-Mukmin, nggih Bu, nggih. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa gugupan Bali. Maka bapane bojo maning. Kelambi ireng bingung. Wis kadung adeg. Tapi krungu bapane bojo maning aku ora terima. Panjagong maning durung salat ngasar, pan ngadeg mbok bapane bojo maning. Ya wis lah teng jagung maning sitane tongkrong. Maka nun saya sangat kalau nyunti kang menit ya Bu nggih. Tigang menit mawon, kalau nyunti kang menit hikmat kita mengaminkan doa. Walaupun ngajine makene kumpamane ana guyonane, kita tutup kanthi doa istighfar kata-katanya eling nyebut karo Gusti. Maka mudah-mudahan pengajian hari ini kita semua dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kapan sehat panjang yuso, yuso manfaat barokah, keluarga mawaddah warahmah sakinah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuso husnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Doa dipun pimpin langsung kalian Bapak Ustaz Kusno. Supongo kangge mimpin doa, kula suwun hikmat rumiyin kita mengaminkan doa saking Bapak Ki saking kalau matur sembahsun sangat Bapak Babin Kamtibmas saking Forkom Pincam Taman matur sembahsun Pak Kepala Desa atas nama pemerintah Desa Kabunan keluarga besar TPQ Al-Mukmin matur sembahsun sangat mudah-mudahan samangke bubar doa jenengan kondur wilujeng widodo tembuh wonten alangan satunggal pun menapa saged pinanggih mali wonten sanes majelis Allahumma saking kalau sedaya kelepatan kang pamunten terima kasih atas segala perhatian mohon maaf atas segala kekurangan usikum nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillah wabarakatuh. Doa saking Bapak Ustaz Kusno. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna.